Acarane mancing. Mancing mania. Iki blonjo pancing dhisik, Bro. Jinjin. Jinjin maksi. Senare. Jul senar. Senare bareng Bang Jack. Ngisor. Ini pancingnya Bang Jack. Pancingnya cilik-cilik. Duduk pancing. Oh iya iki. Oh sing kuwi sing sedengan kuwi. Kuwi wae ya ora cilik nang ora gedhe nang. Ayo kuwi sing meteran iki, ya kuwi. Terus sak meter piye? Iki ngomong kuwi. Takon. Pane tuku ning kene piye? Apa jenenge? Cacing. Wes. Yo mo. Yo.
Pancing di sini dikemas dalam kulkas. Senar ora kena. Wah, ning pucuke palesane kuwi ta. Enek ae mau isen koyo palesane. Dadi palesane. Delok ya, delok. Tekan wae. Nanti kon buka sik ya. Cacingnya bener muduk disana. Palman pal konon. Oh, bayari sih. Gue harap notan lo boleh ngomongin disana ya. Canon, Palman Pal Canon. Ini dia salah kok. Itu kan dia. Ini dia sama rasa. Kamsahamida. Kamsahamida, Joshi. Cincin. Cincin naksi. Yes, belanja perlengkapan.